Chandra Pesona memang untuk Anda. Ayo yuk, yuk. Mas Jamal yuk. Monggo direncai kali Mas Jamal. Tengah jeng mriki. Tak colong iki nggo payahe. Iya. Nalikan Yuk. Mas Nardi, niki kelinci ucule sios mboten? Sios. Oh iya, kelinci ucul Mas. Bapak Suyat matur sembah nuwun nggih, sehat-sehat selalu, berkah barokah. Kak, ya. ini share lokasi ini sebelah kene.
rondo kempling. Oh saged Oh, Mas, bisa. bablas rondo kempling nggih. Pak iki lho ngiwi-iwi aku ya Allah. Kene tak gadekke ora ngono nggih. Aman. Aman nggih Pak. Aku DP. DP skuter. Nggo Pak. La cepulane rusak rusuh keburu nafsu wakasane pontang panting ragate akeh aku dhewe kang kebane Pasane rondo kempling.
pajek terus iki. Dosa mengke. Lah iya Iki toh. Taruhane nyawa nek ngene iki. Ya yo. wis. Keras pokoke iki. Mo- Ini Lah ya. ora pilih bayar. Wis. Monggo Mas Narti. Jan-jane kowe ning endi? Gelagaku sajan nuryani. Atiku sujono kowe kencan karo priya-priya. Chandra Pesona. Mas Narti yo. Mas Narti. Hae Mas Narti. Ya. Ayo yo. Tarono ya. Bapak Haji Cicik. Pokoknya sehat-sehat selalu. Monggo Pak. Mas Joko. Seminggu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Aduh wong ayu pepujanku Hati susah. wong kangen sliramu. Rino wengi tak anti-anti, aku tetep nunggu kowe bali. Mbak. Pak Haji Cicik kok lenggahe tebih to? Kok dadi aku OTW rono dadak numpak taksi ya, Mas. Pak Haji Cicik kamu tebih-tebih. Sapa ayo? Aja semalam wong bagus tresno
pisan mung kangen sliramu Mas Joko Lepujanku ora beda rasane atiku awak lumrah ra iso turu rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen rapi somari tambah teki kang bisa nambani hae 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 Mbak Teki. Oh iya, lanjut dong. Ini sudah anggota tetap, Bu. Ibu yang masih sakit hati tadi. Oh ya Allah. Oh sekarang udah sembuh, amin. Alhamdulillah, udah dapat berondong. Alhamdulillah, curhat Mas ya. Oh sih di mana sakitnya Ibu? Oh ya Allah. Niki bablas nopo Mas Joko? Ibu mau lagu apa? Apa sayang? Mana? Itu pada diem ya. Ibu-ibu udah gak sakit. Apa siapa? Udah tuh. Tuh. Kak Teki, Iya. kok bar kangen ing atine iki Mas Joko bablaske rondo desa. Oh rondo desa Ya. siap. Mas Joko mas senengane rondo desa. Mbok sekali-kali golek rondo kutha ngono lho, Mas. Masih jablay. Oh direbut jablay. Ya Allah ini hari ini curhat bener Ibu. Ya Allah. Ibu, kalau curhat jangan sama Kak Teki, curhatnya sama Mama Dede. Kalau curhatnya sama Kak Teki, padha wae. Aduh tunggal kok Mas. Aja semalam wong bagus Paguyuban langgeng asli Mas Joko. Sing sampun rawuh sinten kemawon. Tak keo-keo. Monggo Pak Haji Cicik dibablaske napa niki? Yo. Kesana aja Pak Haji. Yen ngombrong katon mencorong, yen besengut, saya tambah patut. Rupa ora sepiruwa pranyata, tansah dadi kembang desa. Pacane kaya sidet panggung tetep lansir langkung-langkung Bathuk nonong irung pancung ring manik ngandang-ngandang kembang bakung monggo Rondo desa umure setengah tua nanging isih kaya kenyang sapa njawil sing mesti bakale kantil terus kecantil hae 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 Pak Haji Cicik. Hae, Mbak. Hae. bos Hae. danten niku Lah nggih. antri setunggal-setunggal Nggih, niki Pak Haji Cicik lagune napa? ngajenge enten kalih niku Ninggal katresnan. Pak, mboten enten HE ini niku, Pak.
enten haene mawon. Ngajenge sing enten kalih Mbak Teki. Dalem. Ngajenge sing enten kalih niku. Oh, ngajenge itu enten kalih. Nggih. Pak Haji sinten mawon niki Mas Joko? Nggih, Pak Haji Koko. Pak Haji Joko. Pak Haji Pak Haji Joko. Koko, Pak Haji Warno. Ya, Oh nggih. iya, lah kok saiki beda Pak Warno? Nggih. Pangling aku ya Allah. Lah nggih nggih Pak. Salaman riyin. Oke, tak ganteng saiki. Aku rong salim aku. Ya Allah, muga-muga nular iki. Lah iya, Pak, sehat nggih. Nular Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah iya, tak baleni meneh. Saya akeh le salaman, saya akeh. Pak Po. Ninggal katresnan. Gonta-ganti pasangan durung mesti yen dadi bojone syukur. Ana desa ayu dhewe imane Dadi rondo limo anake. Pak Haji Warno lagune nopo? Mas Joko monggo. Anange sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Haji Cicing nyanyi lho iki. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sambat karo sapa? Tak suwun dina lan wengi. Muga-muga Gusti njabai. Sok panakonmu bali. Iso Monggo, Mas Koko. kaya Dipun regenaken. Mas Koko, aku ramas ya Bapak. Matur nuwun lagune nopo? Tau nono windo nono tak enteni neng pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae. Haji Cicing, ya Allah, kita kayak terus pokoknya. Pak De Paipo, Paipo. monggo mriki tiregengne Pak De. Pak De, Pak De Paipo, Pak De Ijuk monggo. Pak De Paipo, lah aku sawi. Bos Waloyo. Apa aku keplese iki kok gledak, aku glundong, aku kingko. Gendong Pak, masa aku, ya Allah Mas, lah aku lak guling aku nek nututi Pak De Paipo iki engko. Ajek ngono ki. Masur Risih, jarene kan. cedhake Mbak Teki griming-griming. Ringgingen Mas. Ojo lali pawelengku. Muga mono Kang Mas. Janji-janjimu Mas Abon. Aku kang setya. Satu. Haji Cicing. Mas Abon
jarene ra mandeg iki. Lha nggih mboten Asem. oh, iya genah. Niku Pak Haji Koko niku lho. Pak Haji Koko. Ayo Pak Haji Koko. Lagune napa Pak Haji? Lho kok derek lho, kan bagiane HE niki Pak Haji Koko lho. Lagune napa Pak? Manis. Pak mboten ten HE ini Pak niku Pak. Mas Monggo Lur, anu kok digawe merapat mriki yo jero mriki longgar kok kok. digawe tetep Monggo. enak ya kok. Ojo lali pawalengku uga mana Kang Mas janji-janjimu aku kang setya satuku kok anteni nganti saelengmu Pak Haji Koko manis Pak Haji yang nyanyi Pak Haji Cik-cik mawon Mas Ambon yo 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 manis Kowe pancen manis, tambah manis tambah manis Pripun? yen ora seneng manis. Pak Haji Yen Koko mesem matur manis nuwun. ngungkule madu. Kaya bisa Rontone jantungku. guandang Mas Pak Haji pancen guandang saya guandang yen ora seneng mandang kongso alit Mas namine kempo
Alhamdulillah matur sembah nuwun ke Pak Haji Cici. Pak Haji Cici nyanyi lho Mas. Bapak Iki kok matur rekor sembah lho. nuwun. Yuk, Yo. monggo Pak Haji Agus. Pak Haji, saya pasrahkan mic saya ke Pak Haji Agus. Pak Haji ki sisit. Puput. Ku melepet letakku Kaya kentono tinapa Dasare aku kedeman Pintro tengkir kateng Bagus mesti kandias. Ojo mong gawe kuciwa. Rino wengi Monggo, Mas Bejo. tanpa ket atimu ngalamun. Dawa ayu sikarane rasa saged dadi tanpa turung aku kare kalbu sanubari Bukan iki ki yo wis kabeh adil. Gak iso lah kok hake kok dilangi ki yo engko aku terus sing ngarep. Lah gak hake no, Pak. Mosok gak hake? Nggih no. Kok iso hake ini ditebas coba. Mas Bagus tolong. Maaf, maaf. Iya. Salumrahe wong ngalamun among tansah katon endang iki genape wong urip ngomberesan ingkang katresnan. Monggo Mas Bejo mriki. Pak Bejo. Oh alah, Pak Bejo, monggo.
enek polisi tidur. Lembare mo ngalam. Mas, bablas potretmu. Potretmu. Bos bawang. Potretmu. Pak Haji, matur sembahnu nggih. Ayo kita seloknya di sini spesial kagem Bos Bawang Indo, Mas Yono. Indo. Kok bari kita sewono Mas Wardi. Mana yang mana Monggo. yang mana? Lah yang mana, pakai yang batik mana? niki lho Kak Teki. Niki Mas Yono, niki Pak Joko. Siap. Iki potretmu kang tak topo barang lan layakmu bungae ngati ora kaya ing nalika iku Potretmu bisa gawe kangening atiku tansah sumandi ora bisa saka ing tanganku. yen tak samat dasar ayu panceni setimo Bos Yono. kira-kira antarane yusma pituliko Pak Bos Yono, mugi-mugi usahanipun bawang goreng lancar. Amin. Oh, sukses, omsete nambah terus. Melimpah. Gitu Pak nggih. Kesehatan yo bagus. Terus nek biasane sedina ki 3 kintal, iki dadi 15 kintal, Mas. Alhamdulillah Oh, amin. wis jan. Banget kagetku bareng aku ketemu sliramu anggonmu potret lawase mos ana telung pintu. Bos Yono
sawan dasarayu pancen isih timur kira-kira antarane yuswa Mas Bagus. Kak Teki. Pak Yono ngersakne bablas ninggal katresnan. Iki Oh, nyawer semene iki gak siap. ngentekke setoples bawang goreng. Alhamdulillah. Nggih ta Pak nggih. Mas Dwi le, coba ta jenengan sesuk usaha bawang goreng. Semene iki paling setengah toples mungan. Kecil. Lho lah ya. Kreatur ya. Aku ini babakan dodolan pinter. Ilate iki lunyu Mas. Ki anu duwe ajian melut apa kuwi jeneng? Apa? Dadi anu lunyu. Nek aku dodolan awakku dhewe gak payu-payu ya. Coba mbok obral Kak. Tapi Wes jual mahal loh itu. Dalem. Oh nggih, ning ngersake ninggal katresnan Mas. Nggih. Pak niki namung sepalih lho Pak. Sak separo toples. Lha kuwi mau diokehi Mas. Yo. Ya Allah. Ninggal katesan ning urung. Ninggal kata. Lah iki wis semene okehe. Kula Arep ke dereng bingung iki. aku. Banget kagetku bareng aku ketemu sliramu angonku motret amasi wos ana telung windu Chandra Pesona. Mas Joko. Kok mendel mawon nih Mas Joko ini. Ono Pak Dibejo. Masuk. Nangis sajroning atiku Pak Yono nalika siramu ninggal Duet karo Pak Haji Cicing kita betul ya. apa sliramu ra krasa aku kudu Pak Yono sambat karo sapa Pak suwon rika margi. Moga-moga Gusti dijabahi. Sok kapan anggonmu bali. Iso kumpul kaya tuke kuni. Ono kebayang terus karo Pak Mas Yono ya. Kok pripun Pak carane kersane kula lali Pak ya Allah. Kita Aku ngerti. Tambahi semene Lah meneh iya. ngono. Pak kok nek tambahi sementen meleh ngono lali Pak kula Pak. Nah ora ditambahin ora iso turu Kak. Oh iya aku Mas, gak iso turu aku. Kelingan ya. Oh, Pak kula pripun nek kelingan terus Pak? Tambahne Mas. Kijing. Yo ditekke sih ya. Iki hop terus kijing miring. Ojo lali. Yo. Mawalengku. Ogemono ne Mas. Janji-janjimu. Aku kang setya satu. Tak enteni nganti saelengku.
janjine mau 3 kali lipat. Iya. Mas. Pak Putih nggak bisa berdiri Pak. Iya, susah berdirinya Pak. Iya. Monggo Pak Erwin. Ayo yo. Monggo Bapak. Masa Surabaya Pak di sini Pangulon monyang gendong orang kamu terus aku nyang Jakarta. Pak RW, Ayo Pak Budi, ayo Pak itu dulu. tadi mana Pak? Ayo Pak Budi. Tadi yang dikeluarin jangan dimasukin lagi Pak, berdosa loh Pak Pak. Budi, monggo lho direncangi Pak RW. Tuh, Kersane Ya Allah, mboten Mas. piyambak le ngadeg. tuh Pak, metune akeh banget nih Mas, ya Allah. Pak Metune RW, akeh banget. Pak RW arek Pak salsel terus kok. Kak. Iya, ya Allah. Sini Pak, HE dulu Pak. Iya. 5 aja nggak apa-apa, 5 dulu gitu. Nanti nambah lagi. Nah, 5. Satu lagi Pak, satu lagi. Nah, nanti nambah lagi ya Pak. Lah jebulane kresek-kresek
Mas Wardi. siapa? Mas Wardi ya. Mas Wardi yang mana? Ini. Mas yang nunjuk berarti. Mas Wardi. Rien Mas Wardi. Ya. Mas Wardi. Lah iki pas banget tak celuk Mas. Mas Wardi nggih. Oh lagune napa? Lagune napa? Oh ya wis manut ya. Matur nuwun Mas Wardi. Loh coba. Pripun? Mas Pardi. Oh alah ya aku mau wis curiga. Biasanya nek piyayi ganteng niki Mas Pardi ngono lho. Ya Allah maaf nggih Mas Pardi. Lah gantenge. Niki bablas napa? Jenengan dereng HE lho niki tak tagih lho. Tak tagih lho. Tak lagu meleh. Tak lagu meleh napa lagune? Oh caping gunung bablas Mas. Caping gunung. Lan jebulane sonten nggih dulur-dulur podcast Sastini Mbak Anisayu Mas Mbak NTT ki wonten tukang gombal siap Mbak Maria Mas Reza Widodo bolot cokeng yuk HE Mas Budi. Lah niku dikukut kabeh hae sisan. Alah sisan Pak, alah wis trimo pokoke nek karo aku tak kukut kabeh pokoke aja nganti mulih nggodit pokoke. Pemerasan, Pak saya kan memang suka yang meremas-remas. Sokor bisa nyawa. Matur sembah nuwun nggih Pak RW. Matur nuwun Pak RW.